panjenengan ing kanthi gumathok bilih kanugrahan Wahyu Purbaningrat menika badhe dipun paringaken dumateng panengah Pandhawa pun Janaka. Ning bareng Durga teka kok dadi menceng kados mekaten kanggo pundi menika. Nuwun sewu. Nadyan paduka menika panguwasa ning panguwasane aja nganti kinarya gada, aja mung mikir lan mikolehake keluargane dhewe, aja mung golek-golekake karo putrane pribadi, ning kudu tumindak adil kanthi saadil-adilipun. Mila mboten aneh, mboten mokal bilih jagat menika gonjang-ganjing merga adile para dewa sampun jomplang. Kula ngraosaken ing kahyangan menika adilipun hukumipun tanpa benten kalian hukum lading. Lading menika menawi munggah kethul yen mudhun niku landhep. Mula yen ana nugraha dudu kawula sing taberita apa sing nampa ning Nadyanta ora nate prihatin kaya wujudipun Dewa Srani, mesti bakal nampa nugraha mergo cedhak utawa dadi putrane ratune para dewa. Ning kosok baline lading menika menawi mandhap wujudipun landhep tegese paukuman tumrape kahyangan mung nggih nyiksa mung nggih mbleh rasane wong cilik merga ladhe yen mudhun menika landhep wis wong cilik lingguhe dingklek dimari ublek yen geger diculik dhisik digebuki nganti mendhelek niku wong cilik rekenjang pak pong warudaya untu entek jenenge ompong, rambut dawa jenenge gondrong, adah soto jenenge rombong, bojo moblong tinggal jagong, cingklak wong walah. Yen pancen jenengan badhe mecat dumateng kula mboten dados menapa ngubar niki ya ora enek apa-apa. Kabeh pancen putrane Sinuwun Prabu Panduning Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara Janaka ki putrane Dewi Kunti, kembar Nakula Sedewa ki putrane Dewi Madrim. Wis mboke wae beda. Mula jenenge dudu Pandhawa ning Pandhawa. Pandu kelawan Hawa. Hawa ki wong wadon. Wong wadon ya Dewi Kunti karo Madrim kuwi. Yen nekat kok pangan, aku sing bakal kiprah ning wadukmu. Ning aku wetengku luwe pirang-pirang sasi ora entuk pangan. Aja golek pangan nang kene. Kene iki nggene wong apik, kene nggone wong becik, wong rukun tur sregep nggene ibadah. Kejaba saka kuwi kala. Kowe golek marem kena, golek seneng kena, golek wareg kena. Ning aja nyiksa karo wong liya, minggat saka bungkal ora kowe. Nuwun sewu Adi Guru. Kalilan matur mbok bilih wonten lepate ngatur kula diagung pangaksama paduka. Mestinipun paduka sampun pirsa. Paduka sampun dungkap dumateng lumadining prahara menika. Nanging gandeng paduka andangu pramila nadyan klungsu-klungsu kula tak nderek kudu panemu. Sampun marambah makaping-kaping kahyangan menika ketaman gara-gara lan sak sampunipun tinaliti kanthi permati kaetang ngantos jangkep timbulipun ruhara menika mujudaken pepenget saking Gusti ingkang nyipta jagat ngemutaken dumateng para dewa supados tetep ing dharma lan boten lirwa ing sesanggeman anggenipun paring pengayoman dumateng para kawula ing Maracapada. Kejawi saking menika Adi dumados sing lelampan tentrem utawi tintrim bingah utawa susah mulya lan rekoso padhang menapa dene panandhang menika anut kalian tingkah lakune dewa lan para menungsa menawi para makhluk tansah gegulang kautaman tertamtu ingkang kababar ugi kamulyan dene menawi ingkang dipun tindakaken kanistan ingkang kababar inggih kacintrakan ingkang gunggung kumpulipun alam saisinipun menika namung anut lan mili kalian pakartinipun umat dumados sing banjir bandhang lindhu prakempa lan bencana bumi yektosipun karana pokal gawene menungsa ingkang mburu nafsu tanpa rasa tresna tumrap lestantunipun alam saisinipun mongko alam saisinipun menika titipane anak putu
ingkang adatipun nyekar bawanipun dalu menika ugi sampun sowan malih. Ngoten Adi Guru. Nuwun sewu. Dene gara-gara ingkang anempuh Suralaya menika ugi dipun sebabaken kalian hawa nafsu kamurkan ingkang dipun tindakaken dening para dewa ingkang murub makantar-kantar satemah weh Prabawa panas sasat angubar kahiwangan Suralaya. Inggih Kakang Narada. Lajeng supados prahara menika saged sirep menapa ingkang kedah dipun tindakaken. Nuwun sewu Adi. Mboten kok nama kula menika mucal dumateng paduka menika babar pisan mboten nanging atur kula menika namung pamrayogi mbok menawi dipun tampi. Ruhara menika saged sirna menawi para dewa sami kersa mawas diri lan ngewahi pakarti kanthi nyiram genining kamurkan mawi tirtaning kesabaran kawicaksanan sarta linambaran santosaning iman tumajuh pangideping cipta mring Jwangnasa sinurung puji dikir kidung suci mantra rahayu sarta enget kalian darmane dewa ingkang kedah makarti kanthi tulusing ati weh kamulyan dumateng sagung para titah mrih yuwana jagat sawigung linambaran hambeg jujur tresna asih adhedhasar adil lan bebener. Nuwun sewu Adi. Mboten namung kahiwangan ingkang ketaman dahuru kalebet jagat raya samangke sasak ketaman bebendu. Karana menungsa sampun kencalan kiblat. Sampun tetel kapitayanipun para kawula dumateng para dewa mila kangge ngawekani lelampan menika para dewa kedah saged dados tepa tuladha ingkang utama supados para manungsa tetep ngajeni lan ngurmati dumateng pamarintanipun para Jawata. Kanthi mekaten pranataning agami lan aturan ingkang dipun putusaken dening para dewa ingkang lenggah wonten ing dampar kadewan tetep dipun gugu lan ditiru dados pakem kinarya paugeran anggenipun para kawula sami netepi darmaning gesang ingkang hanjok dumateng beci ing tumindak lan api ing kelakuan. Kakang Gunarsi Narada punapi di semunipun pepeteng ingkang nglimputi menika mangke badhe enggal antuk pepadang karana mboten dangu malih Kakang ulun badhe ngandhapaken nugraha wahyune pangarep utawi wahyune lelananging jagat ingkang nami Wahyu Purbaningrat. Wahyu Purbaningrat menika mangke badhe dipun tampi dening satriya ingkang pinter ngendhaleni jagat pribadi lan ugi pinter ngendhaleni sarta ngayomi dumateng jagat saisinipun Kakang. Naminipun Wahyu Purbaningrat. Dewa Sukata marang kang soreng prang ngudani arum ngentanu ngawiyat Narada ngepalani Narada ngepalani Jawata Sukamulat solaing wrirasa aksa palakara. Nuwun sewu Adi Pramesti. Menawi saking pamawas kula mboten wonten titah ingkang trep nampi nugraha kejawi satriya ingkang sampun ageng labuh labetipun wonten ing donya ngantos minggah teng kahiwangan. Dasaripun kedah jatmika bagus lair nganti tekan batine. Kula kinten inggih namung
satriya Madukara pun Arjuna ingkang trep nampa nugraha dasaripun dene samangke Janaka nembe tapa ngambang wonten ing sanginggiling samudra trep menawi lare menika nampi nurbating pangeran adi leng-lenging griya mangu mangkung kan rimang leleno tanpa kanen ngentan kuluk mengku sanjak utama Palukon lakun ning lekas lukit paling ngoding hitung kadung kadang amor memangun manah rahayu Haywono tanah golong Hanjrah ingkang puspita kasliring samiran ombre sekar kadung ngaskan danyo mawet raras
Hong ilah ngawik namastu namasidam ndak waspadakake ingkang munggah ana ing bali Marcukunda Manik Kahyangan Suralaya iki widodari panggoda pangrencana Bathari Durga ingkang sowan padha winantu Basuki anggenmu prapta permuni tobat bukulun awit saking berkah pangestu paduka sang sinampuraning kamulyan lan kabagyan boten langkung sembah pangabekti kula konco wonten sandhap pepodo paduka sang adi bukulun Bathara Guru iya Durga ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestu kulun wae tumrapa lawan jeneng kita kula tampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kula dlesepaken wonten ing payudara satemah mimbuana dumateng Bawa Laksana ngaturaken panuwun awit pangestu paduka sang adi bukulun sesemban kuling marcapada prateng delahan bukulun kok katon sumengko jeneng kita ki mau saka ngendi nun inggih kula saking Dong Bantreng bukulun iki mbok-mbokane biyen ya iki wonge yang atasnya kaya mengkini apa randene dadi widodari mulai ya truk lamun dadi widodari panggoda pangrencana terus ini janani banget yang atasnya munggah Kahyangan ngadep ana ngarsane Sang Hyang Jagat Girinata le dandan dipolke kaya ngono ngangge klambi biru selendhange putih mangka wong ireng bareng disawang kaya madu mangsa malah pukulun menapa wonten ingkang ngrasani kula ora ana kok Durga setujune kok kula rada budhek ngoten dados mboten ngerti sinten ingkang rembak kalian kula menika babar pisan kula mboten mangertos Durga wonten dawuh sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita semuning gembol wigati maragake matur ingkang kanthi prasaja permuni nun inggih pukulun yektosipun malih-malih menapa anggen kula cumantaka minggah wonten Kahyangan menika yektosipun namung badhe netepi tembung anak polah bapa kepradat kula dipun tangisi kaliyan ingkang putra Ratu Tunggul Malaya nenggih pun Dewasrani mongko sampun cetha pratela bilih Dewasrani menika putra paduka Sang Hyang Girinata ingkang ngukir dumateng jiwa raganipun Dewasrani kula ingkang nggembel dumateng Dewasrani bobot Dewasrani dangunipun sangang sasi sedasa hari ning wedinipun paduka kemutan wiwit Dewasrani menika lair jabang bayabang paduka babar pisan mboten nate niliki mboten nate nglowentah mboten nate gendong mboten nate ngatekaken dumateng Dewasrani namung kula peni pribadi atase Dewasrani menika anak tetunggule para dewa parantine batobat nganti bingung anggen kula badhe ngrangkani ing atase bocah lanang ora gelem disapih nganti 5 taun. Mengko pamane anak ora gelem disapih nganti 5 taun memper, mergo ya bapake nganti tuwa ya ora gelem disapih. Nganti kula kaya rimaso nekat mawon lho. Wis iki ana pasewakan. Oh injing ngapunten kesupen pukulun kulun batobat niki lho nun sewu iki alis kula menika kula cap lho pukulun kula cap pukulun iya aku wis ngerti lho niki lambe kula ya kula suntik kula tambahi plastik ember pukulun alah kaya emeng-emeng ing atase pasewakan sing semua kaya ngene wibawa kene bareng tekan Durga dadine morak-marik kaya ngene. Adate tanpa Durga iki ketok wingit wibawa kabeh lho. Akhire ana Durga romansaku kaya ana sing beda. Kula mesaken kaliyan Dewasrani ngatasi anake ratuning para dewa ing Kahyangan Suralaya parandene kok nggayuh menapa kemawon mesti lepat. Gadah panjangga menapa kemawon mendhi kasembadan. Areng rabi dumateng Dresanala kalah kalian si Janaka nggayuh wahyu wujudipun toh jali kalah kalian si Janaka
bola-bali dados klilip boten wonten sare kejawi namung Janaka mila sepisan ji menika kula suwun kanthi sanget Sang Hyang Girinata kepareng minangkani pamuntanipun ingkang putra pun Dewasrani kula mangertos bilih paduka badhe ngandhapaken kanugrahan wujudipun wahyune lanange jagat lan curing Madyapada nenggih wahyu purba sasangka baru to salah alamat iki Purbaningrat. Oh nggih Wahyu Purbaningrat. Purba sasangka MC menika. Ha iya ngerti gene kaya nggih. Wahyu Purbaningrat lanang jagat. Sepisan ji menika kula welas dumateng ingkang putra pun ana kula Dewasrani amargi Dewasrani sumpah sampun prasetya menawi taun menika mboten saged anggadhuh wahyu Purbaningrat badhe dipun entengaken lampus diri kendhat ali murda suda salira pejah kula. Sadyatri sang kapirang rinangka kinempit-tempit do sangreknaning bawana ya setukang walang abdi astung para sidam sekaring bawana langgeng durga wonten dawuh ana tetembungan sak galak-galak ing Sardula ora ana sing kalu gaglak karo gogore dhewe. Bedaya apa ulun gati tetungguling para Jawata Nyakrawati mbal dendha disembah wong sak jagat. Nanging lamun ta putra ulun kapitunan. Mula bakale ulun pinangkani pamutahe Dewasrani tetepi Wahyu Purbaningrat bakal ulun paringake marang Ratu Tunggul Malaya anakmu Dewasrani. Matur nuwun. Nalika Durga kala wau dereng sowan pun rembakan kanthi sae, rembakan ingkang kanthi gumathok bilih kanugrahan Wahyu Purbaningrat menika badhe dipun paringaken dumateng Panengah Pandhawa pun Janaka. Ning bareng Durga teka kok dadi menceng kados mekaten kados pundi menika. Nuwun sewu. Nadyata paduka menika panguwasa ning panguwasane aja nganti kinarya gada, aja mung mikir lan mikolehake keluargane dhewe, aja mung golek-golekake karo putrane pribadi, ning kudu tumindak adil kanthi saadil-adilipun. Mila mboten aneh, mboten mokal bilih jagat menika gonjang-ganjing merga adile para dewa sampun jomplang. Kula ngraosaken ing kahyangan menika adilipun hukumipun tanpa benten kalian hukum lading. Lading menika menawi munggah kethul yen mudhun niku landhep. Mula yen ana nugraha dudu kawula sing taberi tapa sing nampa ning nadyanta ora nate prihatin kaya wujudipun Dewasrani mesti bakal nampa nugraha merga cedhak utawa dadi putrane ratune para dewa. Ning kosok baline lading menika menawi mandhap wujudipun landhep tegese paukuman tumrape kahyangan mung nggih nyiksa mung nggih mbleh rasane wong cilik merga lading yen mudhun menika landhep wis wong cilik lingguhe dingklek dimari ublek yen geger diculik dhisik digebuki nganti mendhelek niku wong cilik mboten mesake kali wong cilik. Wong cilik saniki sami dong guyang-guyu nadyanto nonton wayang mesam-mesem ning nyatane mang sawang cukurane kados ngoten niku. Sinten Doren? Lah niku korbane panguwasa Doren ngoten niku. Mung gawane dingkle sinden entuk 10.000 senenge mboten umum niku. Mila paduka kedah adil saadil-adilipun yen nganti doyong dumateng keluarga jagat bakal kiamat tadi. Kakang Narada punapi ingkang waosi wonten kahyangan menika sinten? Adi Guru paduka dapuk dados menapa patih paduka utawi kami tuwaning para dewa. Kula menika kami tuwa dados kami tuwa sampun kula mulyakaken. Mulya apa? Kami tuwa bengkoke teng padolan terus sing mulya pripun? Nuwun sewu. Kula kalian paduka menika ngibaratipun kreta jaran sak kusiripun. Leres. Kreta jarane kula kusiripun Adi Guru.
ningking menapa kok sakmangke wonten kreta jaran boten manut kalian kusiripun merga karo kusire arep dicemplung ning joglangan mila mboten saged kula mboten purun nglampahi Kakang Narada wonten dawuh kula kalian paduka menika ngibaratipun keris lan rangkanipun inggih leres paduka kerisipun kula rangkanipun kenging menapa wonten keris badhe mlebet teng rangka kok rangkanipun boten purun merga kerise bengkong keris riyen bengkong dilebokke teng rangka ngrusakke bekakas sakit Yayi sakit sangat Yayi aduh sakit Yayi yen pancen paduka boten kepareng ndahar atur ulun sinten kemawon ingkang boten condong lan rumajang kalian keputusaning Bathara Guru saged nilaraken Kahywangan Suralaya. Lah iki sing tak anteni. Berkenjang pak pong warudaya untu entek jenenge ompong rambut dawa jenenge gondrong adah soto jenenge rombong bojo moblong tinggal jagong cingklak wong wae Koden prayitna semurire eka balik Ya Isma ngibarate wong gegawa ora saya enteng parandene malah saya abot mongko wis cetha pratela lamun to Ratu Ndarawati iki jare socaning rat oboring jagat titising dewa sing aku duwe tanggung jawab abot tumrape kamulyane wong sak donya ning kahanane ripalungguhan iki pek saya mbedayani nyibarate ruwet ora saya udar ning malah saya mbundhek kaya mengkene tingkah laku pola mungsa kaya gabah diinteri kabeh mung mburu babakan kadonyan tanpa mikir besuke sing ana panguripan langgeng sak budare iki ha inggih sinuwun Ndarawati mboten perlu dipun penggalih awrak sampeyan kalih kula niku wajibane padha sampeyan reksakaning jagat kula talining jagat wajibane mung telu siji ngandhani loro nyontoni ingkang angka telu ndongani nyatanipun kula kalih sampeyan wis ngandhani sing kanthi becik wis nyontoni kanthi sak apik-apike tumindak lan kelakuan lan kula kalian panjenengan ugi sampun taberi tapa brata nyuwun kalian Gusti supados jagat dipun paringi rahayu menawi tigang perkawis kala wau sampun kula panjenengan tindakaken tegesipun kewajiban kula lan panjenengan sampun gugur niki mangke dados pripun nang pasrahaken dumateng adiling kodrat kemawon sinuwun kala narpa kresna tan tulus nyakra ring Resiwara Jahnawi Sukta kang munggah kalihing rata nuwun sewu menawi kula tingali menika momongan kula Raden Abimanyu ingkang rawuh kanthi kembang-kembang ingkang netra enten napa Gus Ndarangka Wijaya Yai Badranaya saha jengandika sesembahan kula Prabu Ndarawati ngaturaken kedrawasan saklebetipun kula rumeksa dhumateng
Kanjeng Rama anggenipun tapa ngambang wonten ing samudra mboten ngertos sangkan paraning bilai kedadak Narendra Tunggul Malaya Prabu Dewa Srani nglepasaken jemparing ingkang ngedap-ngedapi satemah andadosaken Kanjeng Rama kendang kapracundang kontal kaprapal mboten ngertos purakipun Kyai Semar lan Pandrawati. Niki mesti ana gandeng cenenge kalian badhe mandhapipun Nugroho Purbaningrat. Semune Bathara Guru bakal lewar lan ngawur. Yen kula kalih panjenengan boten gulung teng kayangan rusak ning kitatanane. Hamadang jroning pasarean ngenani wadana remu kalingan angrangan sang Hyang Manahkung sumungkem uling Durga kepiye kabul kawusanane kawula ringgih sang adi pukulun kalilan matur sisip nyuwun nggih samudra pangaksami klilip mungguing netra satru mungguing cangkrakan samangke sampun kasembadan dipun singkiraken anggenipun Arjuna tapa ngambang wonten satengahing samudra karana dayanipun jemparing sampar angin satemah kendang kapracundang tegesipun samangke sampun trep menawi ingkang putra pun Dewa Srani yang nampi kanugrahan nurbuating Gusti nenggih wahyu Purbaningrat Dewa Srani yen pancen kaya mengkono maju lungguhmu tampan ana kanugrahan Purbaningrat iki Dewa Srani Sang jagat pratingkah arsa maringaken kanugrahan wahyu Purbaningrat dumateng kang putra pun Dewa Srani kocap ora kaya ingkang andingkik saking sakjawining Halimarju Kundamanik nata Ndrawati niyup saking gegana nyaut wujudipun wahyu Purbaningrat geger kang sami lenggah
Joko laruta godha sang guru kula yen tanamutusa sang Sri Kakang Badranaya apa ku para gagi balekno wahyu purbaningrat marang panjenengan urut apa kaya ngono kuwi cacakane ratuning para dewa kowe arep ngejak rusak-rusakan apa piye mongko adat sing wis manut pranatan lan aturan wong ki yen pengin mulya kudu wani rekoso dene titah sing trep nampa nugrahane pangeran kuwi lamun to gelem tabri prihatin gelem tapa tegese uripe satata apa kaya wong sing ora duwe nyuda mangan lan ngombe tarak brata kaya momong aku Ndara Janaka ki trep nampa wahyu purbaningrat saiki mara gage pikiran Dewa Srani kae ratu apa ora nate prihatin ora nate sesirih ora tau ngurang-urangi adoh marang panembah ora nate ngibadah yen wong ora nate ngibadah kaya Dewa Srani entuk wahyu iki ku wong sak donya ora bakal ana sing gelem nyembah karo pangeran buktine Dewa Srani kae ora tau nindakake panembah entuk wahyu gunane apa nyembah lah banjur wahyu kuwi bakal nduk gawa menyang endi sing milih kuwi dudu menungsane ning wahyune wahyu iki bakal tak buang kira-kira sing bejo Janaka apa Dewa Srani kondang katut angin lesus ingkang kaya pinusus panenggih manengah Pandhawa Dyan Harjuna dumawah wonten ing lengkeng Gunung Tengguru sanadyan to katriwandang parandene malah saya banter pangestine marang Hyang Agung saya tekun pangidepe kenceng pangibadahe ngenyon nelongso dumateng Gaipe Bathara kocap kacarita cahya ingkang lumayang candraning nganti kaya lintang alian nenggih wahyu purbaningrat kaya tumbuh entuk tutup manunggal pring anggane panengah Pandhawa Dyan Harjuna saya wimbuh ngengkreng gedhe pangaribawane
Wahyu Purbanirat manunggal lawan anggane Arjuna. Yen wong iki ora tak pateni tangeh wahyune gelem metu. Bapak Sroka Branang ngeget waca mlintir kumbala setan alas nyepelekake karo kaprawirane Dewa Sarani iki tak ajar tak pulasara parandene ora kok gawe rasa kowe ora gelem males cetha lamun to kuwi satriya sing jirih getih wedi mati mulur mungker kaya cacing Janaka sakarepmu anggenmu ngaran tumrape Arjuna luwih gampang ngalahke wong liya tinimbang ngalahke kelawan nepsune pribadi. Aja ngumyang kaya mengkono. Wahyu Purbaningrat sing manunggal ana ing anggamu tak jaluk yen bisa maragake jupuken. Sarane kowe kudu lak pateni. Pecahan sirahku yen pancen kanggo srana leganing rasamu setan. Lakon kendang pindho jemparing samparangin sing jenenge samparangin. Ing atase kowe iki dudu sak baene jemparing diperintah kok mung manut wae. Sri Palungguhan iki apa ndok kira Semar ra ngerti sapa to kowe iki. Ing atase panah pik duwe kaprawiran kaya ngono. Bathara Kala ora salin tak ingel-ingel dhewe. Oh. Wah. Aku njaluk pangan bocah Sukerta. Sing ndok anggap Sukerta sapa? Janaka. Kok iso Sukerta? Kae perangane Pandhawa. Mongko anak 5 lanang kabeh kuwi bocah Sukerta. Sak ngertiku Pandhawa urung nate antuk pangruwatan. Anane Pandhawa kae ora entuk pangruwatan merga kae dudu bocah Sukerta. Yen Pandhawa ki anak 5 lanang kabeh tunggal bapa lan biyung, yen iki momong aku beda. Kabeh pancen putrane Sinuwun Prabu Panduning Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara Janaka ki putrane Dewi Kunthi, kembar Nakula Sedewa ki putrane Dewi Madrim. Wis mboke wae beda. Mula jenenge dudu Pandhawa ning Pandhawa. Pandhu kelawan Hawa. Hawa ki wong wadon. Wong wadon ya Dewi Kunthi karo Madrim kuwi. Yen nekat kok pangan, aku sing bakal kiprah ning wadukmu. Leng aku weteng uluwe pirang-pirang sasi ora entuk pangan. Aja golek pangan nang kene. Kene iki nggene wong apik, kene nggone wong becik, wong rukun tur sregep nggene ibadah. Kejaba saka kuwi Kala.
Kowe golek marem kena, golek seneng kena, golek wareg kena. Ning aja nyiksa karo wong liya, minggat saka bungkal ora. Kakang Semar, anakku mung bakal entuk payu siji wae nek ora klakoni njur kepiye. Aku mung njaluk siji iki wae. Purbaningrat men digawa karo Dewa Srani. Ora kaya ngono kuwi. Kon ngilu karo githoke Dewa Srani. Kapan kae manembah, kapan kae ngibadah. Ratu isane mung perintah kaya ngono kuwi. Lah kancane adus keringet. Malah kae kon dandani dhisik ibarate wadah kon ngresiki wadahe dhisik yen wadahe wis resik wahyune enggal teka. Nyai Arjuna, Papa Pabundorowati kados pundi? Pun Kakang nderek mangayu bagya. Dene wong Sutapa Siadi bisa nggaduh kanugrahan wahyu lananging jagat kanggo pengayoman. Mula sinebut wahyu Purbaningrat, sak bisa-bisa kowe ngendhaleni lan murba kelawan diri pribadi lan uga ngendhaleni jagat sak isine. Ngayomi para kawula kabeh ingkang sarwa kecingkrangan uripe merga kaprawasa dening kamurkan sarta keserakaan. Inggih ngaturaken panuwun. Wong golek wahyu niku gampang. Ning angel melih yen ngreksa wahyu men kerasan teng awak sampeyan, Den. Musul aku ana kene. Inggih Pangeran. Ngaturaken kedrawasan ingkang dumados wonten ing Madukara. Mboten ngertos sangkan paraning bilahi Kakang Mbok Sembadra dipun cidra dening Duratmaka. Mongko samubarang sampun kula tindakaken kangge nyingkiraken Duratmaka kala wau. Ning parandene kula mboten monggo puliya wonten wewayangan raseksa ngagem akutra ingkang mondhong dumateng Kakang Mbok Bratajaya niku sukmane Dasamuka ngoyak karo Titis Widawati dudu karepe dhewe.
riyak ning kaloka kati langit ambang tang pasulan upamane ko lintang toya kusumaya sumawur Wara Sembadra, aku nyolong karo kowe tak bradak saka Madukara merga kowe titising Widawati sing wiwit kuncung nganti gelung uripku nganti tekan patiku tansah nlikung rasa satemah kesandung ing rasa wuyung sing gawe liwung lan linglunge basa muka. Yen kowe tau krungu kabar negaraku mbiyen remuk bubuk dadi rempon, keluarga senopati prajurit ngalengka tumpes tapis tanpa sisa merga dadi korban suci ning katresnane Dasamuka. Prabu Dasamuka, yen saka pangrasaku lelakonmu dadi bubrah langkrah kaya mengkene merga gedhening katresnanmu ingkang wuta karo kautaman lan uga wuta lawan bebener. Aku iki wis winengku garwa yen patrapmu mbrung kaya mangkono tegese kowe ngrusak pagrayu bubrake wong omah-omah. Nanging sing jenenge rasa tresna kuwi kanugrahan saka Gusti sing aku kelawan kowe ora bisa nampik lan milih. Tak baleni meneh. Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti sing aku karo kowe ora bisa nampik lan milih. Mongko tanteping katresnanku mung marang kowe Widawati. Nadyan katresnan kuwi nugraha saka pangeran. Nanging manungsa diparingi nalar genep budi pekerti. Men bisa milahake antarane kebecikan kelawan kanistan. Sembadra, katresnan sing tak gendong ngalor ngidul nganti mati iki ora muluk-muluk. Kowe ora perlu dadi bojoku tak rabi selawase. Kowe ora kudu leladi karo aku nganti pirang-pirang taun, pirang-pirang sasi ya ora. Nanging ora ketang mung setetes. Ora ketang mung setetes. Aku pengen ngokop banyuning katresnanmu wong ayu. Ritu mawur mangawur-awurmu rahan tengaraning sure setetes. Aku pengen ngokop banyuning katresnan ndak rewangi ngesot ngemis-ngemis karo kowe. Masa ora ketang mung sak mareman kowe ora gelem leladi Dasamuka. Prabu Dasamuka, ngerti yo jiwamu dina iki lagi ditunggangi nepsumu. Kowe kandha yen mung njaluk setetes sing katresnan, nanging mengko yen ndak turuti tenan kowe tak wenehi sak tetes mesti njaluk rong tetes.
kowe tak weni rong tetes njaluk telung tetes tan urung ngomong njaluk sak ambane blumbang mergo sing jenenge nafsu kuwi yen diuja ora ana enteke mula gatekno omong aku ora ari enalarmu wong kuwi yen uripe mung dadi gedibale nafsu nganti kapan wae kowe ora bakal tentrem mergo rasa ayem kuwi dumunung ana kekuwataning jiwa ingkang pinter meper marang hardane kanepson lan urip tansah sabar lan trima linambaran gedhe ning rasa syukur njajal rasakno kowe bakal ngrasakake nikmat mulya sing ning donya tanpa ana timbange dosa. Wis bisa nyawang sumunar cahyamu gedhe pangaribawamu mesti wis antuk nugrahaning Hyang Widi nugraha agung sing ndok tampa aja ndok regeti kanthi nafsumu sing kaya mengkono dosa muka orang tata gunjak kawan sliramu nanging aku ora nglanggati malah aku bisa ngelekake lawan dheweke mula kang mangkono dadi satriya ki aja gumunan aja kagetan nyawang bleger kahanan sing sarwa wagingsip sawangen nganggo pramana sejati lan kowe aja duwe rasa serik karo sapa wae klebu wong angkara murka merga ning donya isine ya mung loro suci lan nista padhang peteng utama lan uga murka isine donya